Dino sholawat wahidiyah niki sanes aliran, sanes paham, sanes sekte. Nopo malih golongan kelompok-kelompok ingkang radikal, kelompok-kelompok ingkang sangat ekstrim boten. Dadi sholawat wahidiyah niki namung satu rangkaian kegiatan doa, amalan doa dateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau sholawat ingkang digandeng kali doa-doa. Umumipun dungo atau doa di dalam wahidiyah niki doa yang peduli umat, peduli bangsa. Panjenengan sadar moto pemboten sadar sedaya masyarakat bangsa Indonesia bahkan jamiah alamin seluruh dunia baik sing dados rakyat maupun pejabat apapun profesinya sing gesang wonten alam dunya niki lamuna para pengamal wahidiyah niki ndonga istilah mujadah niki sedaya panjenengan niku katut didongaaken krono ten wahidiyah niki satu-satunya kegiatan sholawat, kegiatan doa yang peduli umat tanpa pandang bulu dan golongan. Krono enten dungo engkang berbunyi Allahumma barik fima kholakta wahadil balda ya Allah. Artosipun ya Allah panjenengan paringi barokah, panjenengan paringi berkah dateng sedaya makhluk ciptaan panjenengan lan ugi dateng negara bangsa kula niki Gusti. Dadi pengamal wahidiyah niku setiap donga niku mesti meriatinaken dateng bangsane, dateng sedaya makhluk langkung-langkung arupi menungso disuwunaken barokah, Pak. Barokah niku napa? Ziyadatul khair. Bertambah nilai kebagusan mungguh Gusti Allah sehingga pejabat mulai tingkat atas sampai tingkat bawah niki didungaaken moga wahidiyah niki istilah mujadah niku demo, Pak. Diwasani mujadah niku demonstrasi bersungguh-sungguh demo menuntut nuntute mboten ten Pak Bupati, mboten ten Gubernur, mboten ten DPR, mboten ten kepolisian, mboten nuntute demo dengan mendaya gunakan sumber spiritual berupa doa permohonan yaitu nyuwun dateng ngarsanipun Allah krono para pengamal kula panjenengan dados tiyang iman ing gadhah keyakinan menungso mung kagungan ikhtiar usaha Gusti Allah sing nentokaken moko para pengamal wahidiyah dijak melayu nyedek ingkang moho menentukan kali demo, Pak.